Kak Adelia. Ngomong apa cerita? Kakak diem, mama apa marah? Gak usah nackal. Ini nackal tak sidot, tak jemir. Seluruh zamannya sakit zaman wis tuwek dunia. Dunia wis tuwek zaman ini itu. Nek iso aja wonge melopo dituwek. Ora tuwek umure tok, tapi tuwek pikirane bereng yo tuwek omongane. Neng tuwek tenanan aja ora tak digawe tuwek. Paham lur. Terus nek iso wis padha wong tuweke, wis padha dicelok wong tuwae, enek sing celok ibu, enek sing celok bapak ya, enek sing jaman saiki nyelok mama, bunda, mami, jaman saiki ayah, papa, papi, bapak, daddy, bahasa jaman saiki. Yang biyen bahasanya cukup bapak, pak, ya lah, gitu. Ini ngomong-ngomong ini perlu kenyataan realita fakta. Ini sih ngapi lor, pesenku. Oh cepat dulu gusnya pokoknya diwi-diwi. Apa gila nama pun kok kencana dia lah elak. Jalannya podo ngendani, podo ngomongnya ngomongku ya. Seskabiannya dikandak no lor ya, dia pesen gitu. Oh cus dikandak no, gue dikancana, tak gue di diwi dikandak no. Omongane dhewe dikandakno tapi omongan kancan ditokno sing dirasani. Ndak apik itu ndak bagus. Mosane ngomongane awake dhewe dan dikandakno tapi omongane kancane sing dirasakno nemu wi dikandakno. Ini iki kancane disatru gur-guru sapa? Kancane diberani mbek sing diwadiri ya sapa? Tak kandani lho ya. Padahal cara seumpama mah bener koy bareng-bareng lho. Bareng-bareng. Belum tentu apa sapa mah kesuga. Malah iso-iso kene sampean crash petokne nerakone. Bahkan iso-iso kene sak leteng, sak kamar, sak ruangan, sak nggon, sak area. Paham ya? Mangka dadi ojo kemlindi. Ojo kemengkek, kemetak, kemhah. Syukur-syukur sampean paling kene sak sak area. Sak kepingan. Sak ruangan, sak kamar, paham gue. Jaman sih jaman edan. Rasa aku mau lembut jempret tak sih pedes. Rasa pedes pedes sih lembut jempret loro. Lu kok je pedes lambe turah. Tergebok ya buat heran heran aku. Lembut jempret itu rasa pedes pedes. Lu kok jenak sih pedes sih lambe turah ini. Terus asir lo naik cik iwir, buka sikit njos-njos cik iwir, buka sikit njos-njos tenang. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Tekan gonku gula pasir, tekan omamu ketika lo halus. Iki piye kok iyo malek, dek tinggal kapan lehmu nyelet. Tekan omahku kulo pasir, nyampe omahmu kulo halus. Ya hopo lehmu nenyelet, idep-idep kok dati arus. Tekan omahku jago mantah, tekan omahmu dadi pelas. Kuwi ra masalah neng penak rasani, idep-idep orangnya larang itu. Pelas kuwi mesti pedes asin, tekan omahmu rasane ra karu-karuan. Kok ngono ya sedulur, dadi uang aja nyikes nopokongi dewe-dewe. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina bidawami mulkilahi. Tekan gonku telo mentah, tekan omah muda dipilus goreng. Ojo ngono ya sedulur, kole ape kuyo angel, kole elek sak swit
dadi golek rukun kuwi yo angel, golek apik kuwi susah, golek cilok sak penak ojo ngono dadi tumbak cucuan, ojo seneng adu domba, adu domba kuwi saro belakangi beh. Ilat renek balungi, lati lambir enek balungi, nengobah nasa inak edewe. Ojo to, please, please, ya.